cek. Luar biasa wonten wekdal iki langsung menika dere mangayu bagi wontenipun Rasul bersama ugi pengetan dumados ing kalurahan Karangmojo ingkang kaping 7 dasa anop. Matur nuwun Pak Dukuh ugi punggawa Pak Dukuhan wonten ing padukuhan Karang Duit Sedengal. Wonten wekdal iki langsung menika dere mangayu bagi wontenipun Rasul bersama Manggalan Projo Kecamatan Karangmojo Kelurahan Karangmojo
satemipun supados daya warga Karang Setunggal anggenipun niti gesangipun saged langkung maju, petani-petaninya semakin maju. Adik-adik milenial, generasi milenial sukses di dalam kadadosan saking RW Setunggal, Setunggal RW, sekawan RT dipunsepuhi dening Ibu Dukuh Morwati kanthi jumlah jiwa kawan atus kawan dosa songo jiwa. Lan menika dipun aturaken gunungan. Salah jenis pun wonten kesenian tuklik ingkang samangke badhe nyawiji wonten ngarsanipun panjenengan sedanten. Bapak Ibu, menika seni jadil saking Mencono Muda Ngrombo 2 Kalurahan Karang Mojo.
bagi kontingen dari Ngarambo 2 grup Kencono Budo saking Robot Kali Kaluran Karangmojo. Luar biasa. Grup kesenian Kencono Budo saking Ngarambo 2 kalih.